Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katesnan, kados pundi kabaripun? Mugi tansah sae lan sehat ajahet kemawon nggih. Amin. Pepanggian malih wonten ing Carios basa Jawi. Pedal sak sakmenika kula badhe ngaturaken Carios anggitanipun FX Subroto kanthi rairahan dadi penyanyi dadaan. Kados bundi lelampahipun sumangga sugeng midangetaken. Sereng ngene meh angslup. Karo nyangking ciduk plastik lan kalungan anduk, sakip mulih soko adus neng Kali Celeng. Kaline ora pati gedhe, keporo akeh kang nyebut yen iku mung kalen sing mapan samburine omae. tekan ngarep oma Katio mitra rakete wis lunggo neng lincak ngisor wetala weh wis siap yo celulu e sakit lah lali aku mau nolak selalu on time wah seger yo lehmu nyanyi karo gebiar gebiur Mau keprungu tekan kene lho. Nek tak rungo-rungone Suaramu member roma irama tenin ujare Kadya. Diguyone kancane, sakit mlengeh. Dasare mono dheweke kuwi pancen pandemen berarti rajandangdut roma irama. Bu jangan loro, ngancik umur 30 taun iku pancen wis janjian menawa bengi iki arep golek swasana anyar. Neng desone dhewe suwe-suwe bosen. Sing diberwi wiwit melek mata awan, sore tekan mapan turu meneh mung kuwi-kuwi wae. Muloh golek swasana sing seji. wang loro nedya ngisi wanci preinan nyambut gawe kanthi cumondhok ana liya desa kanggo sawetara dina sing dijujuk Sido Karto dohe kurang luweh 20 km ditekani putune karo ngajak kancane Jayeng Semito bungah banget jersa ben dina simbah sing umure 80 taun kuwi wong urip wong loro sela karo Mbah Jayeng putri. Kidar lali mangan dhisik. Kae meja. Pakone Mbah Jayeng Semito putri ing sore candake. Kanggo legani simbahe sakit. Lan Kadya nuju meja mangan. Ing kono wis cemawis sega, jangan lodeh, terong, tempe goreng, lan iwak tongkol. Mergo rapati cocok karo masakane sing pedes, kekarone anggone mangan mung setitik. dak mangka saiki ya, Mbah. Nyuwun pamit ucape sakip. Yo. hati-hati ya Le kepareng medal rumian ya ature Nge blender Glender alon-alon kanti numpak sepeda motor kekarone ninggalake omai Mbah Jayeng Semito arai mengetan. sore iku langite sumilak padang hawane seger Eng bangkulon rembulan katon jelarit Delik ing selo-selone gumuk watu. Aku kok isih rada nglejeh jekip. Jeluluke Kadya ing boncengan. Ora. Masa tanggapane sakip. Engko nek ana warung mandeg ya. Bajute Kadya. Pit montor isih tetep ngarah mengetan. Swasana wiwit peteng repet-repet. Kiwa tengendalan wujud sawah pategalan ombo ula ulak Parine pinuju tukul. Keprungu swara kodhok padha ngorek. Ora cepet-cepet bali, oke? Aku krasa ning desane Mbahmu. Swasana lan hawone alami banget. Tembunge kadia. Wah, nek kowe suweni tugas teneh, Pak Kardhi duka yaya sinipi. Kurang bejone aku bisa no. pratelane sakit. Nanging yen awakmu arep ngancani Simbahku yo ora popo. Etong-etonge macul. Wis suwe tanganmu ora mambuduran to? Yo. Ngarep kae kok ana padang-padang yo. Alammu roh enggak? Sajake kok kaya ana wong duwe gawe. Soyo nyedaki padang-padang mau, sakep ngrindekake lakupit montore. Suasana dalan padesan kang nyigar pesawaan sing sekawit peteng malih katon padang jinglang Wong-wong seliwer mlaku mrerana mrene nyebrang dalan tanpa tolah toleh. Saja ora grewes menawa papan kuwi minangka dalan umum. Lakune pit motor sing digemudeni sakip tan soya gremet. Pawongan sing kemliwer ing tengah dalan tan akeh. Padha iwut tumandang gawi. Ona sing lagi laden nggawa bagi isi panganan lan wedang ne gelas gedhe liyane meneh, ana sing nggawa piring isi segolan lawwe sakitnger aneh ana wong duwe gawe kok neng tengah dalan kek dalan umum pisan dudugang neng tengah kampung ngon kae loh gitu kok tekan kene ujuk-ujuk ana -ujuk wong lanang nyablek pundake sakit sakit gumun e ora rumangsa tepung kelawan pawongan sing nyablek pundake kuwi Menganggu busono jas celono ireng landasinan abang Ah kebenaran ki kono kendaraanmu ndang parkiran sisih kulon kono tenang aman kok jare pawongan mau karo nudingi arah kulon. Kaya kebutdi kelo, sakit lan kadio manut. Kammangka sekawit babar bla ora ana tujuan ap mrono Kardinene wong loro kuwi uga ora ngerti sapa sing duwe gawe lan apa kajte. Bubar nyangkang sepeda montorere ning parkiran, Sakip digandeng kenceng dening wong lanang kuwi mlebu wangunan gede. N Jero ruangan katon Pang jinglang Sunari lampu mlerengi mripat. Sakip lan kadio diteppungahke karo wanita sepuh kanthi sandang penganggo sarwo gume rinenggo gelang lan kalung emas. Gi Iki ibuku. Wong iki lagi kagungan kerso, Mengeti ambal warsa Lan ana kesenganmu Yo kuwi orke dangdut. Mengko awakmu nyanyi ya Kondone wong lanang sing menganggu jas mau. Sakip kaget Nalika salaman karo wanita sepuh sing lagi mengeti ambal warsone kang jarine kaping satu telung tahun niku, Astone rinoso anyep njejet. Sawise setengah dipeksa, Sakip lan digandeng tumuju ruang seji sing ora kalah jembar. Ing ruang kono ana meja gedhe kang sumadhiyo maneka warna mangsaan lan panganan. Sakip lan Kadya gumun. Aweh jinise panganan mau rada seji karo mangsaan lumrah. Ana jangan utawa sayur kang duduwe werna abang mereh-mereh kaya gethe ana uga daging goreng bacem bacemmbang disetetekake sakit jondil pranyata daging bacem mau kuping goreng duduk kuping sapi utawa wedhus nanging kuping menungsa sakit semlengeren semununggah kadya wurung anggone arep nyiduk sego... malah wetenge dadi munek-munek Yowes... nek ora kersa dahar mesine isih ayo saiki munggah panggung wae pangajake wong lanang jas-jasan ireng mau rindi asu digitek diajak munggah panggung sakit semerintil Dene kadya golek lungguhan sing ora saka panggung Penonton semua telah hadir di hadapan kita penyanyi dari Tranggale Roma Sanggupta Suaranya tidak kalah dengan Haji Roma Irama dari Ibu Kota. Kita beri sambutan yang meriah. Inilah Roma Sanggupta ta. Pengoe wong lanang jas-jasan ireng mau. sakit Bombong. Sejatine dewe monopisan pisan wae durung tau munggah panggung. Anggone nyanyi ya mung naliko adus kebiar gebyur karo laop-laop. Kanti percaya diri, Sakib ngeranggeh mik. Ora suwe keprungu swarane sakit, sing blerok, ora penak dirungu. Lagune romak irama setetes air hina. Ora nyono surahe penonton mboten rubuh. Sakip gumun. Apa penonton ora ngerti menawa swarane gembret? Terkadang kadang ora pas karo iringan musike. Hai sembuh, pokoknya e, nyanyi batine. Prio jajasan ireng iku alo. Sekali lagi penonton, biduan kita ini akan menyumbangkan suara emasnya. Inilah begadang. Lagu durung kawiwitan sing kaping pindu, Surai penonton botol rubuh sakit tan saya bombong Entuk aplaus kang ora sak baene Bener-bener rumong dadi penyanyi kondang lagi wae ancang-ancang ngarep nyanyi Ujuk-ujuk Mapet Lampu mati Bareng karo Cep Klak Suara keplok gemurubu mau ilang padha sakala Kanan sepi nyenyet. Eng swasono sepi peteng leli mengan. Sakip merangkang. Gerayah-gerayah mudhun saka panggung. Tekan ngisor, njegagi petuankatiyo. Eh, yuk, ayo, neng lungo soko papan kini. Pang ajae sakip karu kami weden Wong loro age-age marani pit montor. Papan kang sekawit kebak sepeda motor saiki mung si jidil. Kegancangan sakip ngeslah kendaraan nih. Tanpa tola tolah toleh ngiwenengen, bandang ninggal lagi papan kono. Tekan omai mbah jayang semito, wong loro ora kakean gunem terus wae mlebu senronge dewi dewi e, e durung jam enam sakip lan kadya wis tangi baca yang putri godok banyu gawe wedang kopi rong gelas wong loro glenak gleni ngrembuk lelakon sing dialami ndek pengine nalika ditawani mangan Aku jane wis krasa. Papanku iki ora sak baene. Coba engko dideliki ya. Tuture sakit penasaran. Laning, ning nalika awakmu diga nyanyi kok semrintil kep. Imuhe kadya. Nanging ora oleh wangsulan. Jam 10 awan, sakit lan kadya nglacak dalan sing mau bengi diliwati. Yo kene iki, Kip. Titikane ing sakiwone panggung ana wit gedhe. Pratelane Kadya. Jebul wit gedhe kang digenahake Kadya mau wit randu alas. Dhuwure ora kurang saka 20 meter. Godhonge ngrembuyung ketel. Lan ing isore wit mau pranyata Onon jaratan kuno Ora patio jembar. mong ana udakara 50an kiji kabeh katon lumuten saja ora kopen ha bejone awake dhewe iki lampune terus mati yen ora mbutekang ngendi lelakone awake dhewe tembunge kadya karo ngajak sakit enggal-enggal nglungani papan kasebut jodol Mekaten wausan saking carios basa Jawi. Mbok bilih wonten-atur kula ingkang boten prayogi lan wonten lepat, Kula nyuwun pangapunten. Kepareng kula nyuwun pamit. Matur nuwun,